Sendok sendok ah. Sendok. Iya. Aku gak sok sendok anak orang ngombe iki. Winjal sendok lah buat men. Bisa mengairnya. Kan di sesuatu be. Apa? Apa itu? Dengar? Iya. Tapi kemana kan? Wani, siap no. Gelas itu, siap no. Gelas itu. Salah kok. Gak kan cakep main kue. Yo, CP, buka telinga naik. Ya lo, oke sih lo. Eh pak, aku tak prese ayo pak. Ya lo, apa tanggal abang sih? Oh gak, aku tak ngewangi bapak ae. Ngewangi tutul kopi, gawe no teh ngono. Iya le pak. Yo jong ngono le nduk. Sing gawe kopi, gawe teh iku tugase bapak, tugas sama sekolah dok, golek ilmu sak dhuwure. Nek iso dhuwur pentit po langit, ben kowe iso sukses. Lah piye, Pak? Aku lho sekolah kepikiran bapak, kaadane koyo ngene kok. Ya sabar lah, Nduk, Nduk. Anjene ekonomine awake dhewe ya sing iki kudu sabar. Nek cara sok ben awake dhewe iso sugih pira wene lah, Nduk. Sing penting awake dhewe kudu sehat, kudu giat cari uang. Iya, Bu Rajike. Iya, Pak. Ya piye lah, ya malah bukan ngaku. Wes nang kene sik kok. Nanti bani gembet ora to. Alah. Eh, ngopi gune kaonen. Saiki. Iya. Ki ndak garo anake. Iya, wayu anake. Dik lo sewak dhewe no kok. Ayang, lo gak go dhuwit kok. Tak bayari, kira ngentekno dhuwitku kowe. Iya. Ayo. Ma. Pak, aku tak ngewangi kae yo, Pak. Oh, pelangganku teko, obe karo bekel. Alah, alah. Bojoku tak sekolah kok iku le. Bolosan le. Mlebu kan. Bojoku nek sekolah kok bolos terus. Linggih, Be. Kel. Kowe iku lho bocah loro, ora sekolah, golek ilmu dhuwur malah bolosan. Saiki bapakem karo ibuem libur kok, Pak. Libur piye le? Libur, Nduk. Lho iya nek libur aku gak ngerti malah kok. Libur aku tekan mulih gurune mlo mau. Iya nek libur le, kudune rene ngopi ben kena nggo pendapatan aku ngono lho, Be. Ya iya le. Tak kandhani yo, Be. Sekolah sing pinter yo, saiki bapakem golek dhuwit polane ngono kok ngasih direwangi nyedot WC. Nggih, Pak. Lha kene pesen opo no? Jo susu. Jo susu? Tapi susune sing iku ana ning kene iku warung serba komplit, serba ada. Lha kowe kel? Es panas, Pak. Es panas? Iya. Es kok panas? Ben utekem ben adem ya. Ya, ade iku ah. Wis, Nduk, gaweno Nduk ketoke ana kabeh kok. Aku tak blonjo mesisan, ketokane perbekalane rada entek kok. Wis kono lho, gaweno. Iya, Pak. Libur tenan lah. Libur, Pak. Aja ngeblong lho, engko nek ngeblong aku malah diamuk tangga-tanggaku. Iku lho omahe taune, dienggo tempat ngeblong bocah-bocah. Ya wis tak blonjo sik. Monggo. Pi. Konen gendeng iki, bodone kok gelem ae. Iya. Padahal ngeblong kene ya lho. Iya. Meneng ae. Ono apa? Ya meneng ae nek konangan ngeblong. Lah iya, mangan awak dhewe mlebu sekolah alasane. Ing ngerti anake mau. Iku adik kelas awak dhewe, Pi. Budine. Lah yo. Mulane aku mepet-mepet, Mang. Heh, apa pune? Lah yo. Hepi. Hepi. Masuk iku kowe. Engkone yo. Engko ae. Iki bapak kok suwi kowe. Lah yo. Pepe. Injeng-injeng sithik iki. Lah ape. Cucu-cucu tim gilen kowe. Yo sing kenae enteni ra ono. Yo, enteni, Mang. Yo, enteni. Lo malah yang seger-seger. Emang sorry, Dek mau pesen jus susu. Hah? Habis sih, paling ikut bapak lagi pulang. Wah, kamu kayak susu, ikut. Gak ono. Emang lagi pulang ngopi, Be, kok. Eh, Dek, aku njuk sendok ah. Sendok? Iya, aku gak usah sendok anak, orang ngombe iki. Lapot men bisa mengairnya kan di sesuatu B apa?
apa itu? Dengar? Iya. Tapi, kewani tenang. Wani, siap no. Gelas itu, siap no. Gelas itu. Salah kok. Gak kan cakem aja gue. Kenapa? Iya. Cek B. Bukan dari kini. Iya, lo. Oke, sedih lo. Es. Mas. Nggih. Yeah, enak. Ger. Ger ya. Ger. Dik, tak gratis ngombe, Dik. Gratis ngombe piye aku bakul kopi kok. Lah ya mesti kan padha ngombene ngono lho. Sono pe. Iku mau pe. Gue ben dibayar. Disono kok iku lho, Be. Enak deh. Ya mau gawe anu mau apa? Agak aneh. Kok gak kesini? Kenapa deh? Kurang turu kayak menawa. Piye iki, Pi? Cek kok ayo le. Lho ke mana pura? Wani. Lho ya ayo. Ayo anu. Yo wani lho yo. Sampai ngono lebih. Enak. Soalnya ini. Kau orang tahu weh? Tahu le. Aku sepengalaman. Kau ni gak tangi piye? Eh? Gak tangi. Iku mang reaksi ni aku mesti lu. Aku terus tangi mungkin. Tenang po. Iya weh sah. Tenang aja. Ora. Panik saya suwi pak ane. Blonjo kau mau kebal-bal ya? Kau nanti aku nak blonjo aku jagong sek kok. Wong gedeng kok. Anak itu baru karo. Dah iyo. Iyo. Awak dewe sing josa. Pi, Heka, aku kok dia mau naik kamar pi le? Kau pi le dek, mau dek mangkoi aku semaput nganggur kok, terus tak jelas kamar mono lo, aku nulung kok. Iya. Iya. Tapi kok anak sing aneh. Apa? Itu aku kok loru kalau mau ketai pi le? Mau nawa ceng dewang itu aku yo biasa le, M. Oh iya, M. Tak ngono pi. Iya paling aku M yo. Tapi kok beda no, loro. Ya engko dicek sik, dicek ngono. Ya kene mak ngono ning kene terus kok gak lapo-lapo ngoncerno kowe ning kono mau wis. Ana. Loro sik. Bingung aku dan nanti Pak bojone. Piye le? Aku iki anggeku ame blonjo ning warung Yuk Seri yo le. Malah ora oleh utang kok. Yo, tibake utang nih mau. Ya tetep utang le, mon blonjo duwe duit kon dilen ndo. Kan enggak aku utang wis wadi lho 500. Kowe barang 150 bayar lho, Kel. Paling... bosku iki. Bayar. Ah. Iku tak bayarane iku, Pak. Wis seminggu kas. Yo, paling ke tetep utang neh. Ora seminggu kas. Tenan? Iya, tenan. Ngene iki aku malah bingung dhewe. Ini anak bingung, Dok. Aku ini malah kudu ngombe aku. Sik, Pak, tak pekno. Iki mau kasu kok, Pak? Ora apa-apa, nek kasu meniki aku malah seneng kok. Hah? Nah. Semenjernya tak engkau ini enak tenan loh. Pak. Ngosek leh. Balik ya pak. Kok duit itu tak bayar kok. Ya sudah gaji cukup duit. Yo. Buru-buru udah lapo kok. Seminum loh. Kegel. Emang kan gue yang mau tinggal ya. Ngerti ngono kok rada gaji. Ya emang lebih panik nih loh. Mbah ora urus, ketanggung jawab rencana nem kok. Yo piye lah kok. Ngomong-ngomong. Eh, dubur iku mang. Lah. Eh, semilo gawe kok enak lah. Enak, Pak. Pas aku kok aneh. Pak. Kenapa, Pak? Wah, migrene Bapak Umat. Aduh. Ngantuk aku.
Aku tuh turu, ngeleh. Kok aneh, Bapak? Ngombe iku mau langsung pingsan. Hah? Apa-apa jangan-jangan iki gara-gara cah loro iku mau. Terus aku pingsan di gone kamar. Hah? Ini kamar. Ya, Pak. Mbah, Pak, dianu, Pak. Awas iku.